udah baik. Coba coba. Assalamualaikum. Mati ja. Pengen. Anu, apa? Combrok. Combrok sinpo. Ya. Mangan begi. Mangane apa? Sambele tempe, lawe tempe cemilane combrok. Telot diparut kayak i klopo apa sambel tempe. Nah sambel tempe ini turah gue madang. Bingung lawang ala nyayur apa ini nyemilew ya. Ramu tunggu teh, mau di shooting. Anu nonton TV. Pakde senengnya nonton film barat. Aku mending timuran. Dia ngurah sinetron. Nggak tenang loh. Yo, siapa ngawe combrok? Blabut. Muncrut. Yo raup, kok ana sing ngono-ngono ne. Wong channel gede musuh channel cilik. Oleh opo? Nang kene jam setengah 11 matane gede. Mundur lho. Nang Jawa setengah 12. Setengah 10. Ora maem bengi lur. Nyemil iki padha wae. Cem-cem brok-brok-brok. Combrok. Combrok iki jane kan dari kata-kata oncom dikasih lombok. Dadine combrok. Pastel ampase ketel. Nek apa meneh? Apa meneh yang singkatan-singkatan ya, Pak? Cangkir, nyanjang pikir. Cangkir, gue nyanjang pikir. Nek jeruk, nek cecer ben rujuk. Garwo, cigara ning nyowo. Tengu, yang tengah-tengah. Pernah nih wu. Melaku prono. Metu wong ini pun tidak ngobrol malah ngomong. Dewean Tano kancane Padang, padangnya nganggung-ngungin. Telo, kontuku 10.000. Oleh 15.000 kontuku, apa enggak? Bagor. Agar aku bingung. Ini kayak tela-tela. Males harap
apa jenenge? Kayak konten ribet nek telo ngoceke lah, marute lah. Iki tak dudu matenge. Kali papat, Lur. Kosong. Minyak entek wis bengi warunge do tutup. Manis. Koret-koretan alon-alon. Brebek. Mbah suarane banter pura nek ngene iki. Tonton kono. Ora yo kebacut. Wong gawene penak diparut peres tempene goreng. Sambel tempene sik kawat kencur titik. Uyah bawang. Ulek karo tempe lesekke nang parutan telok kepeli sawat ke lengo panas diel. Guajak ngono lak mateng. Blok. Ora kesuwen. Ngemil dhewe. Wah, ya itu. Anane diomong. Anane adene malah lunga. Wegah di shopping daripada ngomong dhewe. Mending ra usah. Nggih. Kon, assalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.